Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu hudah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin hadirat para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, menyongsong kerawuhan panjenenganipun Habib Umar wonten ing mriki kula menyempatkan diri untuk mengajak kula panjenengan sedaya dos pundi usaha saking para ulama, para sesepuh rumiyin sehingga pengin duwe putra putri ingkang sholih lan sholihah ingkang dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Termasuk diantaranya satu cerita panjenenganipun Mbah Kyai Abdul Karim Lirboyo Kediri. Piyambakipun dipun tinggal sedo kalih abahe pada waktu masih umur 2 tahun. Akhiripun ibunipun nggarwa malih. Lah abah ingkang kantun mboten padha kalih abah ingkang rumiyin. Abah ingkang rumiyin mengarahkan putra-putri untuk beribadah, putra-putri untuk ngaji, tapi abah ingkang kaping kalih mengajak putra-putri namung dipunjak nyambut gawe mawon. Sehingga ibunipun welas nek anake dipleter dijak nyambut gawe, ibune ingkang tandang cancut tali wanda, wis aku tak nyambut gawe supaya beban anak-anakku berkurang. Lajeng ibunipun berdagang. Ya dagang bakul cilik-cilikan nyang pasar. Nggawa rinjing nyang pasar nggih nggawa bojok dipun iseni dagangan-dagangan sekedar cukup mulih kena digawe mangan sedina sewengi karo keluarga. Di pasar piyambakipun niku pengin jarik batik tulis sing dibatik kalih tangan niku. Karena rumangsa dheke gak duwe apa-apa, sehingga keinginan itu ditempuh dengan menabung. Ya cara saiki mbuh nabung sedina 100 sampai mendapatkan waktu kira-kira sampai 2 tahun atau 3 tahun. Baru tabungannya itu cukup dipergunakan untuk membeli jarik sing dipingini niku. Jadi pengen jarik sampai 2 tahun 3 tahun baru keturutan. Dipun tuku digawa mulih digawe riayan. Ya mbuh ping pindho mbuh ping telu. Akhirnya di satu waktu piyambakipun wangsul saking pasar ngliwati omah tanggane. Kok tanggane kumang nek njero omah pas nangis. Leren dirungokno wae. Akhiripun ndodhok-ndodhok lajeng dilebokno mlebu. Ambek sing di omah dimanggakno takok-takokan. Lah apa sampean kok nangis? Kondo. Aku ki mambengi nglahirno anak. Aku duwe ku jarik mung sitok. Nek kapan jarik tak nggih, anakku kademen gak kemulan. Tapi nek kapan jarikku tak gawe ngemuli anak, aku sing kademen gak jarikan. Ibune Mbah Abdul Karim meneteskan air mata. Berpikir dhek. Akhirnya terus mulih. Teko omah buka lemari, mbuh lemarine terdiri saking pring, mbuh terdiri saking napa. Dipeling-peling di situ ada sandangan sing pantes dikekno wong, mek gur jarik sing dipingini selama 3 tahun baru bisa membeli. Nekat jarik diangkat.
digawa budal nyanggone tanggane niku wau. Teko nggone tanggane dilungno. Nyoyu iki jarik gawenen. Dene masalah jarikmu digawe popok mopoki anakmu. Nangis sing diwehi niku wau nangis. Lajeng muni, "Yo wis muga-muga kowe dibahagiakno Gusti Allah taala liwat anakmu. Mergane aku dalam keadaan susah mergo anak, kok bungahno dengan pemberianmu. Aku bungah mergo anak, muga-muga kowe dibungahno Allah taala mergo anakmu." Niki dadi duwe jarik sing leh pengen tuku 4 tahun 3 tahun baru iso tuku, baru dingge ping pindho ping telu jek seneng-senenge. Enek tangga sing rekoso kaya ngono dijikuk diwehno. Nek cara kula sampean kabeh kira-kira sing dijikuk sing ndi kira-kira? Sing apik napa sing elek? Sing elek. Tapi piyambakipun sing apik sing diwehno sebab dawuh Allah Subhanahu wa taala lan tanalul birra hatta tunfiku ma tuhibbun. Kamu belum dinamakan orang yang melakukan kebaikan sebelum kamu memberikan sesuatu yang kamu masih senang. Tuku jajan enak mari lunga. Iku biasae kira-kira tanggane kumanan niku sing jek enak apa kira-kira sing wis rada jamur kira-kira. Lah di sanalah. Jadi amal, semakin amal itu abot, maka yoni daripada amal itu adalah lebih nampak kepada orang tersebut. Gak ndelok barangnya ajine regone sak pira, tapi yang paling abot dilakukan oleh nafsu itulah kalau dipaksa yonine ketok. Dengan dungane wong niku wau, akhiripun panjenenganipun ibune Mbah Ki Abdul Karim dipun paringi putra. Dungane wong niku wau diparingi putra ingkang rupa Mbah Abdul Karim sing ninggalake pondok ngantos sak mangke nek dipun nitung kala winginane nembe rapat besar terakhir pondok pesantren, pembina dan semua pengurus pondok ngitung santri yang ada di pondok pesantren jumlahnya semua berjumlah ada 11.000. Niku saking panjenenganipun Mbah Ki Abdul Karim. Sak terusipun mulai piyambakipun wangsul saking pondok ngantek dumugi ngedekaken pondok. Seorang kiai yang bernama Kiai Soleh saking Banjarmlati, piyambakipun kanca kalih Mbah Ki Khalil nalika mondok ten kene pundi niku wau Bangil Pesuruan Cangaan. Di satu saat piyambakipun ziarah dateng Madura, lajeng mampir dateng dalemipun Mbah Ki Khalil. Kalih Ki Khalil ditawani, "Kang, kowe gak duwe prawan tah? Iki aku duwe jago tuwek wisan." Ngoten wae muni. Sebab nalika niku Mbah Ki Abdul Karim niku empun umur 40 tahun. Tapi krana ngelmu lan krana bakal maratuane pancen wong sing bagus, bakal bojone merupakan betul-betul estri ingkang napa? Fadfar bidzatid. Tidak memikirkan masalah tuwek atau nomi, tidak dipikirkan. Yang dipikirkan hanya adalah krana Mbah Kiai Khalil niku nawakno, otomatis Mbah Kiai Khalil nawakno jelas orang yang hatinya penuh dengan berlian. Langsung ditampa. Lah ten pundi tiyange saiki wis melok Kang Hasim nek Tebireng kono. Lah Mbah Ki Abdul Karim sudah diikut Mbah Ki Hasim di Tebireng, dijak bantu mergo Tebireng wis akeh santrine, gurune kurang. Mbah Ki Abdul Karim sing ndek Bangkalan ditarik dijak nyang Tebireng ngewangi mulang nahwu nek kono.
Akhiripun dadi wis Mbah Kiai Soleh mampir nyang Tebireng, Kiai Hasim kula didhawuhi kalih Mbah Kiai Soleh, Mbah Kiai Khalil, Mbah Kiai Khalil terusipun gadah jago sakniki tasik mampir ten mriki. Wo nggih diceluk Kang Manap celuken gorene, diceluk ditokno langsung angkah tu kawazawajitu kamah tu bataka qabil tu nikah. Padahal Mbah Kiai Karim ditawani niku nggih gak takok ayu po gak, ireng po kuning lan sak penunggalane, pokoke percaya langsung nggih. Langsung digawa ten kene Banjarmlathi. Ten kene Banjarmlathi angsal setunggal tahun isu-isu Mbah Kiai Soleh Maratuwa niku ngajak Kang Manap monggo tumut kula. Niki ceritane seorang kiai niku. Monggo tumut kula dijak numpak dokar. Pada waktu itu Mbah Kiai Abdul Karim yang Jaladi wis dieloki santri telu teko Magelang. Monggo tumut kula. Santri loro dijak numpak dokar ambek Mbah Kiai Abdul Karim, lajeng terus dikongkon gawa beras sak cething, karo dikongkon gawa jago sitok, karo gawa kloso sak lembar. Teklik budal nyang Lirboyo. Ndek Lirboyo niku nemu satu kebon sing akeh wit-witane, gurungane apa-apane babar pisan. Ternyata tanah itu sudah dibeli oleh Mbah Kiai Soleh lan dipasang gubuk. Biasane nek kapan piyambakipun nyang kebon istirahate ten gubuk niku. Gubuke cagake kayu lamtara, gedheke niku godhong kelapa alias lepe, tasih oleh separo, lajeng payone ya godhong kelapa alias lepe oleh separo. Dijak monggo mandhap mlebu nyanggone gubuk ngriku, omong-omongan lantas pun nggih Kiai Manap kula tinggal ten ngriki panggenan panjenengan. Dadi mantu niku lho nggih. Dijak nyang gubuk dinggono, apa jawabe Mbah Kiai Manap? Nggih. Jajal mantu saiki dikono ngoten niku. Santrine dikandani, kiai mungko nek kapah butuh mangan liwetno iki berase sak cething, nek kurang mulya nyang Jaladi njiko beras maneh. Dinteni ngantek saulan gak tahu njaluk beras. Lajeng akhiripun saulan Mbah Kiai Soleh dateng riku. Kalih beto garwane Mbah Kiai Abdul Karim sing selama 1 bulan niku disapih niki wae. Disapih napa dipisah? 1 bulan. Jadi 1 bulan Mbah Kiai Abdul Karim dhewe ndek kono digawani jago sitok. Lah mbasan nyusul rono Mbah Nyai dipun beto kalih digawani pitik sitok. Mbah Kiai Karim berpikir, oh, jadi aku dikongkon ndek kene dhewe diwerangi jago supaya jago ben ngrewangi aku kesepian bersama-sama. Aku kesepian, jago juga berkesepian. Nek kapan jago gak bengok-bengok, mosok aku arepe bengok-bengok. Ngaten terus yang ngaten iki. Bahasan pitik wis teko kono Mbah Nyai duging riku, alhamdulillah. Inilah bibit kawit Pondok Lirboyo. Wis ditinggal, wis ndek kono iku wis urip mati ndek kono iku. Lah santrine ditakoki, "Kenek apa? Kok kiaimu gak kok liwetno ngantek berase iku mangise utuh?" Ngendika menawi badhe kula liwetaken boten kersa, kapurih nggodhokaken kulup-kulupan mawon. Enten tewel sing tasik nem-nem kan ngunduh ke nyacah dipun godhog, dahare namung niku-niku mawon. Ya wis gak apa-apa. Akhiripun kira-kira ada 6 bulan atau 5 bulan disusul digawakno omah gubuk ya yang terdiri dari kayu jati. Omah gubuk dipergunakan untuk niki panjenengan damel sembayang. Terus omahe niku didandani sing asale mung sak kamar digawe 2 kamar dirapeti. Gedheke dirapeti, payone dipun rapeti, wis sing kene kok gawe turu, sing kene kok gawe ngaji karo santri. Itu berjalan beberapa tahun sampai kula diceritani kalih ibu kula nggih. Mbah Nyai Lirboyo niku anggenipun taat.
kalih garwane senajan pun sepuh piyambakipun niku mboten duwe napa-napa nalika kawitan niku pun pasrah nyang Allah Subhanahu wa taala. Penggaweane niku batik. Dadi nulis malam niku nek Pekalongan jelas apal niki Pekalongan niku. Batik ditulis kalih malam niku mangke nek kapanpun dadi dipun pasrahaken kalih juragane ngrika didol payu pira nek kapan ngoten niku lajeng duwike niku dipun tukokno beras sing mangkak-mangkak. Mangke dugi griya berase disosoh sing apik didol maneh lajeng terus katule digawe mangan sakeluarga. Sisane dhuwit dicelengi. Dari situlah coba Lirboyo niku dari situ itu. Lah nalika tasik cilik putrane putri-putri Bude Hanah niku sing paling sepuh niku penggaweane kongkon momong ngambek kongkon adang. Lajeng duwe sawah saithik ditanduri pari kiwa tengene tebu, pari nek tengah tebu kan otomatis dikruyuk manuk. Lah niku ibu kula niku sing bagian jaga pari aja ngantek dipakani manuk. Wayahe panen niku lho. Karek klaprut-klaprut tok mergo wong jenenge bocah wedok cilik dikongkon nunggu manuk ya kalah to kalih manuk niku. Dipun cetoti kalih mbah niku cerita kalih kula niku. Lah inilah jadi betul di dalam Al-Qur'an inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Maka dari itu cerita ini untuk para ibu. Monggo nek kapan kula sampean kabeh pengen duwe anak sing solih lan solihah, kita berbuat baik kepada tetangga. Khairun nas ahsanuhum linnas. Apalagi mereka yang dalam keadaan terjepit, dalam keadaan terpaksa. Monggo kula sampean kabeh sing ngopen, jangan sampai panjenenganipun Nabiullah Yakub alaihissalam diuji kalih Allah Subhanahu wa taala. Kena apa putrane ngantek diguak dicemplungno sumur, ngantek didol nyang Mesir ambek kanca ambek dulur-dulure mergane apa? Sebab di satu saat Kanjeng Nabi Yakub niku pas mbeleh pedet. Mayoran kalih keluargane, mayoran kalih dulur napa niku kalih putra wayahe mayoran. Lajeng tidak tahu Kanjeng Nabi Yakub napa lali napa dos pundi bahwa di belakang itu ada tetangga janda yang punya anak kecil satu. Pas wayahe manganan, anake tangga niku wau mambu iwak. Nangis nyang ibune. "Ma, aku pengen iwak, ambune iwak, Mak, aku pengen iwak, Mak. Aku tukokno. Aku gak duwe dhuwit le." Lah dijajal kali ibune kala wau mencoba diri untuk bek-bek menawa aku tak ngatong yang ngarepe daleme Kanjeng Nabi Yakub sebab anakku wis jane aku ya gak mentolo njaluk tapi karena anakku njajal aku tak nyang ngarep bek menawa engko oleh iwak tak gawe bungah-bungah anakku. Ternyata sampai di situ oleh manganan wis mari, lawang wis ditutup balik nyanggone anake. Nak, aku jane arepe nyuwun nyanggone Kanjeng Nabi Yakub tapi wis tutup wis mari. Wis sabar ya nak, insyaallah kapan-kapan Allah Ta'ala akan memberi kamu. Lo akhirnya bahasan Kanjeng Nabi Yusuf diguak kalih dulure, bahasan sudah 30 tahun baru ketemu rangkul-rangkulan ambek Kanjeng Nabi Yusuf. Dalu Allah Ta'ala paring wahyu nyang Kanjeng Nabi Yakub. Yakub, pahamlah kamu, ngertikah kamu apa sebabnya kue tak pisah ambek anakmu, tak susah no sebab anakmu. Boten Gusti. Ajeng Allah Subhanahu wa taala dawuh, ngerti ya bahwa di satu saat kue nyusah no tanggamu. Tanggamu susah mergo anake ginjal-ginjal mergo mambu masakamu. Masakamu iwak ambune enak. Ginjal-ginjal njaluk nyang mboke terpaksa arep njaluk awakmu tapi kowe wis mari leh mangan. Dadi kowe nyusahno tanggamu sebab masakamu. Sehingga tanggamu susah karena anak, tak wales kowe tak susahno mergo anakmu. Mulane Kanjeng Nabi ngendika dhateng para nisa, ya ma'asyiron nisa,
He para wong wadon, hormatilah tanggamu. Walau firsinasatin, walaupun to kamu sedekah dengan sikil-sikil wedhus. Mergo Arab niku belian paling cilik niku zaman kuno mboten enten beleh pitik niku. Paling cilik niku wedhus. Lah biasae nek kapan beleh wedhus niku biasane kikil niku dipangan nek wis entek-entekan. Iwak sing enak wis entek baru kikil dipangan. Lah niku Kanjeng Nabi dawuh, kasihanilah tetanggamu walaupun to nek kapan beleh wedhus kikil-kikile kok kirimno nyang tanggamu. Ini namanya menghormat. Niki ma'asyiron nisa sing dikhitopi kalih Kanjeng Nabi inggih menika wong wadon. Maka dari itu termasuk diantaranya kesejahteraan rumah tangga. Anak iso manut, anak iso taat, anak iso dadi wong apik sebab kita juga mencurahkan kasih sayang kepada tetangga. Sing jeli dengan tangga-tangga. Kanjeng Nabi Yakub gak ngerti nek ndek mburine enek tangga sing susah krana Nabi langsung dieling nambe Allah taala. Sebab nyusahno tangga piyambakipun juga disusahkan oleh Allah taala sebab anak. Dan ikilah monggo termasuk di antara hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken. Kalau wau dalu kula cerita inggih menika ibunipun Umar bin Abdul Aziz yang bernama Salma. Niku wonten pada waktu itu Yazid bin Muawiyah sebagai raja, rakyate niku penggaweane niku memerah susu sapi dadi bakul susu niku. Lah Umar bin niku Yazid bin Muawiyah roh nek kapan biasane wong-wong golek bathi susune dicampuri banyu. Piyambakipun damel perda atau pemerintah, mboten perda mboten, tapi peraturan secara umum negara. Pernah napa dos punden niku wong negara niku mengatakan bahwasanya dilarang keras orang-orang mencampuri susu dengan air. Wis saeneke bathi pira dipangan pokok halal. Akhiripun di satu saat di samping dia mengirimkan mata-mata kongkon ngawasi nek enek sing melanggar akan kita takzir, enek sing melanggar akan kita hukum. Piyambakipun juga tandang. Suatu malam piyambakipun pergi ke pelosok desa sana. Lah kok pas nek nggone desa niku mandeg nyanggone enggok-enggokan ten pojokan. Nek sanding pojokan niku mang enek omah elek diparo separuh tinggi nggon sapi, separuh digawe turu wonge. Lah wonge itu pemilik rumah itu seorang wanita dan putri sik perawan. Pas Yazid bin Muawiyah mandek ten ngriku kok krungu omong-omongan penghuni rumah muni, "Nduk, wis arepe subuh nduk ndang tangi, ndang sembayang subuh. Engko gek ndang meres susu, gek ndang terno nyanggone bakule. Wis saiki campurana banyu saithike lho, Nduk. Mergo nek kapan gak dicampuri babar pisan, kurang awake dhewe iku digawe mangan saben dina." Lho kok ngoten, Bu? Alah, wis tah. Wong raja gak enek wae kok. Mosok raja ngerti nek kapan awake nglakoni ngene. Orang ngerti bahwa di luar itu ada Yazid bin Muawiyah seorang raja itu. Akhirnya jawab anake, "Bu, walaupun to raja mboten enten, raja daripada raja, king of king melihat kepada kita." Siapa king of king? Raja daripada raja alias Allah Subhanahu wa taala. Walaupun toh raja tidak tahu maka tapi rajanya raja melihat kepada kita. Apa yang kita lakukan maka beliau Allah taala akan melihat apa yang kita lakukan. Kula mboten wani Bu, mboten wantun niku. Keranten kula dipresani kalih Allah taala. Ya wis nek ngono. Yazid bin Muawiyah setelah mendengar percakapan ibu dan anak seperti itu, beliau berpikir, kok enek bocah wadon yang hatinya berlian, hatinya intan, hatinya emas.
Aku masih gurung ngeruh bocahe apa ireng, apa kuning, apa dhuwur, apa ndek, apa elek, apa apik, apa ayu, apa elek, apa tuwek, apa enom, aku gurung ngeruh, tapi aku yakin bahwa hatinya berlian. Wis kudu tak pek mantu. Ngaten. Padahal omahe elek. Nggih. Parwan ambek sapi. Krungu ucap yang seperti itu bisa menilai bahwa di dalam hati perempuan itu adalah ada berlian yang harus saya miliki. Mulai nyeluk anak Yazid yang bernama Abdul Aziz. Abdul Aziz, rene kue ditakokno wong bolak-balik kue tak tari gak gelem. Sing sugih, sing jenderal, sing ngene, kue kabeh gak tau nampa. Saiki kue tak tari kudu kok tampa. Ngaten. Nggih, Bah. Kue saiki arepe tak rabekno ambek bocah desa kono. Aku ya gurung ngeruh areke mbuh apik, mbuh elek, mbuh ayu, mbuh gak aku gurung ngeruh. Tapi saya yakin bahwa di dalam hatinya ada berlian. Nggih, sendika dilamar sak penunggalane dadi warga. Dan akhirnya melahirkan Umar yang dikatakan Umar bin Abdul Aziz itu tadi. Lah Umar bin Abdul Aziz ini adalah dinilai oleh ulama sedunia bahwa beliaulah sebagai khalifah yang kelima setelah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Yang kelima Umar bin Abdul Aziz. Dilihat daripada adilnya, dilihat daripada perhatiannya kepada rakyat, tidak membeda-bedakan antara Bani Umayyah, antara Bani Abbas dan antara Bani Ali, tidak membeda-bedakan suku dan bangsa, tidak dibeda-bedakan. Sampai pada waktu dia disumpah sebagai raja, panggil istrinya, "Dik, nek wingi-winginane aku gurung duwe tanggungan. Aku iso ngladeni awakmu ben bengi. Aku iso ngladeni awakmu ben dina. Tapi saiki aku duwe tanggungan rakyat sak negara. Mula nek kapan iku aku jelas gak iso ngladeni awakmu. Apa maneh ben bengi, ben taun, ben wulane mbuh iso mbuh gak. Nek kapan kowe gak trima, wis kowe mulya, pengen pisah karo aku, mulya bahagialah dengan keluargamu, mergane aku gak iso ngopeni kowe." Jarine garwane, "Pun Mas, mati urip melarat sugih kula tetep kalih panjenengan." "Ya wis nek ngono, wis tetep dadi bojoku." Panjenenganipun Umar bin Abdul Aziz sebagai raja melakukan perintah kerajaan sampai beliau berkuasa 3 tahun setengah. Itu hanya pernah mandi junub 1 kali. Nek sampean kira-kira ping pira mandi junub? Malah saiki nek kapan gurung dadi apa-apa iku bojone sitok, nek wis dadi apa-apa bojone malah 4. Mbuh oleh mandi junub sedina ping pira niku. Inilah keadilan Umar bin Abdul Aziz. Lah, lahirnya Umar bin Abdul Aziz adalah dari putri, maka dari itu ibu paling penting. Putri-putri harus dididik dengan didikan zatidin agar supaya benar-benar menjadi wanita yang zatidin. Sebab penentuan tegak dan negara apa itu dan tidaknya negara, bagus lan orane negara iku adalah banyak ditentukan oleh orang-orang wanita. Sampai saat niku pemerintah gupuh repot. Sampai kalau wingi kula petuk kalih Pak Karwo ten gene Lirboyo, piyambakipun mengatakan sampun kula mulai Pak Kiai penutupan lokalisasi. Lho isine lokalisasi niku tiyang lanang napa tiyang wedok? Oh, lanang wedok. Iya. Tapi di dalam Quran dikatakan az-zaniyatu wazani. Dadi eneke wong lanang tandang mergone dijarak ambek wong lho nek padu karo aku mau kalah kok. Maka dari itu paling penting monggo
putra-putri kita isi dengan agama sedini mungkin. Jangan sampai hati daripada putri-putri kita, khususnya daripada akhlakul karimah, takwa Allah. Sebab yang banyak lahir menjadi orang bagus adalah karena yang menentukan ibunya. Hasan Basri dadi kiai sing sak mono gedene, dadi imame tabiin, menjadi imamnya ahli sunnah wal jamaah sebab ibu. Bapaknya tahanan perang, asalnya wong kafir, ditahan ambek wong Islam sebagai perang, dia sudah masuk Islam, tapi akhirnya beliau wafat di dalam tahanan. Ibunya niat, nek kapan bapaknya anak sing dek wetengan iki mang dadi tahanan perang, mulaku pengen anak iso nebusi bapaknya supaya dadi wong sing mulya. Wis piye carane? Aku tak dadi pelayane Dewi Maimunah garwane Kanjeng Nabi, supaya saya tiap hari bercampur dengan Dewi Maimunah yang mendapatkan nur daripada Kanjeng Nabi, dan tiap hari saya akan mendapatkan peringatan dan saya bisa melihat apa yang dilakukan Dewi Maimunah, dengan harapan mudah-mudahan anak yang ada di perut saya dijadikan oleh Allah Ta'ala orang yang istimewa. Akhirnya alhamdulillah diparingi lahir, diparingi asma Hasan Al-Basri, menjadi imamu ahlis sunnah yang bisa menghabisi kaum-kaum bid'ah pada waktu itu, dikalahkan oleh panjenenganipun Hasan Al-Basri, diangkat sebagai imamu ahli sunnah wal jamaah sebab usaha daripada ibu. Imam Syafi'i abahe mati nalika piyambakipun tasih wonten wetengan. Dalam keadaan melarat, tiap esuk putrane dioprak-oprak kongkon budal ngaji kali ibune. Nak budal ngaji, Bu luwe gurung sarapan. Nek kapan saiki piye kira-kira? Mencoba ibune, wis nek ngono le aku tak nyang kebon, tak golek polo pendem, ya mbuh oleh apa tak duduke digawe sarapan kowe. Sering tidak mendapatkan apa-apa. Pulang anake dikandani, nak aku nyang kebon anggitku golekno sarapan kowe supaya engko ngaji diparingi giat, tapi gak oleh apa-apa. Wis budalno ambek dongaku. Mudah-mudahan kowe saiki dadi wong sing rekoso, besok ambek Allah Ta'ala diangkat kowe ambek Allah Ta'ala dadi wong sing mulya. Dungane mbok nggih. Jadi monggo ibu betul-betul memperhatikan kepada putra. Nek pingin duwe anak sing solih lan solihah, banyak ditentukan oleh ibu. Panjenenganipun malih inggih menika panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, panjenenganipun Imam Ghazali radhiyallahu anhu, juga karena banyak doa ibu. Imam Ghazali abai sudah wafat, ibune oleh golekno pangan anake itu memintal benang, gawe benang sampai dikatakan Al-Ghazali, mergo ibune pekerjaannya Ghazal niku maknane memintal benang. Nek kapan dalu piyambakipun mintal benang untuk mencarikan nafkah kepada putranya dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, muga-muga anak kula panjenengan dadosaken anak ingkang mulya, panjenengan dadosaken anak ingkang soleh. Gak duwe bapak, kula melarat, mosok anak kula ajenge dadi wong sing ina terus, panjenengan mulyakaken ya Allah. Dungane ibu. Jadi nek kapan sewaktu-waktu ibu dalam keadaan keseretan, dalam keadaan kemelaratan lan sapununggane golek apa-apa angel, iling yang Allah Subhanahu wa taala, ndonga yang Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, cukup kula sing panjenengan paringi melarat, tapi anak kula panjenengan dadosaken tiyang ingkang mulya. Insyaallah anake sampean dadi wong sing mulya-mulya. Niki hadirin, utamane nggih menika samangke masalah anak putri harus sejak dini kita masukkan rasa takwa Allah, kita masukkan rasa kejujuran, kita masukkan akhlakul karimah, kita latih beribadah dari Allah kepada Allah Subhanahu wa taala sejak dini, sehingga nanti di perjalanan tidak gampang terjegal
oleh keadaan dan oleh situasi. Niki hadirin, ya ora wong wedok tok, ya anak lanang juga begitu. Jadi isilah. Sebab kemarin wonten ing ngrika kula matur bahwa 2 tahun yang lalu di Jakarta ada peringatan 100 tahun Hari Kebangkitan Nasional. Di situ memberikan kesempatan para tokoh-tokoh masyarakat, termasuk di sana kula hadir sebagai Suro Partai Kebangkitan Bangsa. Diberi kesempatan nyambut tokoh-tokoh itu ada 6, termasuk nomor 4 dari Partai Kebangkitan Bangsa. Kita berikan waktu 7 menit. Lah, konco-konco kabeh sing ditunjuk berarti sing tuwek dhewe kula. Maju kula. Saya katakan di hadapan menteri-menteri, di hadapan jenderal-jenderal, di hadapan para napa niku wakil-wakil rakyat, ati kula arek pacul goang. Gak tahu belajar I love you. Dikongkon midatoni menteri-menteri, apa sing kudu tak omongno? Wis gak gelem kalah aku. Ngaten. Yang dulu mengatakan bahwasanya Hari Kebangkitan Nasional harus kita dengan pembangunan dan sebagainya nyontokno Amerika, nyontokno Inggris, nyontokno Arab dan sebagainya. Akhirnya bahasan wayahe kula khutbah dan sebagainya saya sampaikan, bapak-bapak, hadirin hadirat yang kami hormati, Hari Kebangkitan Nasional tidak bisa hanya kita song-song dengan senjata, tidak bisa hanya kita song-song dengan harta, dan juga tidak bisa hanya kita song-song dengan tahta. Semakin banyak harta, semakin banyak perang. Semakin banyak senjata, semakin banyak perang. Itu dinyanyikan perdamaian, semakin banyak damai, semakin banyak perang dan sebagainya. Saya katakan begitu. Juga semakin banyak uang, juga akan semakin banyak perangan. Tapi kebangkitan nasional akan bisa kita bangun dan kita song-song dengan akhlakul karimah, taqwallah dan kejujuran. Insya Allah kalau itu kita lakukan, negara kita akan betul-betul menjadi baldatun thayyibatun. Maka dari itu sejak dini gerakkan pendidikan agama, pendidikan akhlakul karimah. Jangan hanya ilmu pengetahuan yang tinggi saja yang kita gerakkan. Niku ten ngarepe menteri-menteri kula mriki. Mantuk-mantuk kabeh ini. Kula omongi bahwa marhaban bihudurikum Habib. Alhamdulillah. Ini kula omongaken bahwasanya kebangkitan nasional tidak hanya bisa kita dukung dengan harta, tahta atau dengan senjata, tidak. Tapi harus kita dukung dengan akhlakul karimah, takwa Allah dan kejujuran. Maka dari itu saya minta mari anak-anak kita masuki pendidikan akhlakul karimah, takwa Allah sejak dini. Terus kula cerita bahwasanya dulu ngantek kula pidato niku wis enek 9 menit. Kula muni, sudah lanjut jarine niku, jarine wong lanjut ngoten niku. Mergo sing tak omongno beda. Sing kula omongno masalah niku lah mereka ngomongno pembangunan satelit lan sak penunggalane, sing tak omongno beda dhewe. Bolak-balik aku muni cukup lanjut jarine. Lanjut. Akhirnya nggih kula mboten mentolo 7 menit kula tambah 5 menit sampai 12 menit. Kula cerita seorang yang bernama Dewata Cengkar yang dibuat cerita oleh panjenenganipun Sunan Kalijaga. Seorang raja pemakan daging manusia, tak omongno. Itu tidak hakiki. Masa enek wong kok doyan mangan daging wong. Fir'aun itu segalak-galak Fir'aun tidak ada ceritanya tahu belih rakyat dipangan dagingi. Namrud segalak-galaknya Namrud tidak pernah ada cerita belih rakyatnya dipangan dagingi. Jadi ini hanya cerita kinayah bahwasanya pemakan daging manusia tidak makan daging manusia tapi memeras kekayaan manusia alias korupsi. Kalau ngoten
tolah kancane ngeten. Kalau dulu memang ada Dewata Cengkar satu, tapi sekarang ribuan Dewata Cengkar. Lah ceritanya pada waktu itu ada Dewata Cengkar, raja pemakan daging manusia. Akhirnya kerajaan Turki mengerti bahwa di tanah Jawa ada raja yang rakus. Beliau perintah seorang panglima yang bernama Syekh Subakir, kelahiran Yaman. Berangkat Subakir ke Jawa, musnahkan raja ini, tapi jangan sampai terjadi pertumpahan darah. Sanggup budal Syekh Subakir jujuk tenggene Tidar Jawa Tengah Magelang riko mlaku ngetan ngantek ketemune Dewata Cengkar tenggene Kalasan Blitar. Lah sareane Syekh Subakir ten Blitar, kula pun ping kalih diundang haul panjenenganipun Syekh Subakir tenggene Kalasan Blitar. Setelah datang di sini mencari mana Dewata Cengkar, Syekh Subakir mencari teman-teman dulu, diantarkan ke kerajaan Dewata Cengkar. Setelah sampai di sana, Dewata Cengkar tepuk tangan, lah beneran iki ene arek ganteng, ene arek enom, arek bagus, jelas enak dagingi. Jawab kali Syekh Subakir, oh kamu akan makan daging saya? Iya siap, tapi ada syarat satu. Nanti setelah kamu sembelih saya, setelah kamu masak saya minta supaya tulang saya ini ditanam di bumi selebar serban saya. Dan saya minta kamu berdiri di sana, saya akan beber serban. Beber serbane dibeber. Serbane modot Dewata Cengkar mundur mergo wedi kedemek serban iku mang, mundur akhirnya ngantek teko Segara Kidul, kejegur Segara Kidul dadi Bajul Putih. Lah ini cerita panjenenganipun Sunan Kalijaga sing kaya ngono iku apa kesimpulannya dan apa maksudnya? Maksudnya bahwasanya koruptor itu tidak bisa dilawan dengan kekerasan, tidak bisa dilawan dengan senjata. Mergo Dewata Cengkar dilawan raja-raja sing ampuh-ampuh, senjata cokro, senjata konto, sak penunggalane ditokno kabeh, hanya mantuk-mantuk tok. Enggak enek sing iso ngalahno. Semakin diperangi semakin menjadi-jadi. Ini adalah kinayah bahwasanya niki kula critakno lho, nyang ngarepe menteri-menteri tak critakno. Bahwa keadaan yang seperti ini tidak bisa kita habisi dengan kekerasan, dengan senjata, tidak bisa. Semakin kita kerasi semakin membesar dia. Ibarat kaya dene geni nyang daduk digepyoki ora malah mati tapi malah dadi. Lah bagaimana? Kinayahnya bahwasanya Dewata Cengkar lenyap dengan pakai serban, kinayah bahwa kita menghadapi koruptor jangan dengan kekerasan tapi harus dengan kejujuran, akhlakul karimah dan takwa Allah. Insya Allah kalau putra-putra kita dari kecil sudah kita didik takwa Allah, dia umur 27 tahun akan menguasai pemerintah kita, akan mengatur pemerintah kita. Dewata Cengkar yang ribuan masih berkeliaran di negara kita akan menjadi bajil semua, kuweplok kabeh. Bagaimana? Lanjut jarine mboten ampun kula ngoten. Bolak-balik lonjat lanjut mawon ngoten niku. Padahal waktunya hanya 7 menit wis kliwat 12 menit. Saya katakan cukuplah. Ini sumbangan saya dari pondok pesantren. Mergane sing kula omongno niku, nek kapan masalah satelit, oh kabeh wis roh wisan. Masalah Apollo kabeh wis roh. Aku gak ngomong Apollo, tapi saya omongkan yaitu masalah takwa Allah, pendidikan dan kejujuran. Salut. Tapi ya hanya hitam di atas putih, tidak ada kelanjutannya. Tapi itu juga menjadi pemikiran. Kulo nek kapan diundang ten pundi, mereka yang pernah melihat di satelit pidato saya pada waktu di Jakarta, Kiai Aziz panjenengan dawuh lho, sampean kok ngerti wong kula maca ten satelit. Jadi di satelit omong kula maca betul Pak Kiai, itu betul. Tapi bagaimana ya caranya kira-kira untuk melakukan? Nah, itu sampean pikirkan sendiri, jangan tanya saya begitu. Inilah hadirin hadirat yang kami hormati. Jadi keperluan pendidikan takwa Allah, akhlakul karimah mulai sejak sekarang, monggo jangan kita anggap barang biasa.
Jangan kita anggap barang yang tidak perlu, tapi ini adalah perlu. Tegak baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, tergantung bagaimana kita untuk mendidik putra-putri kita yang akan menggantikan kita. Subhanul yaum rijatul ghad, dajah baidatul yaum dajajatul ghad. Yang sekarang anak-anak yang masih menjadi telur, besok akan menjadi jago. Akan kita didik dengan pendidikan yang bagus. Mengatakan hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, panjenenganipun Hadratil Habib, panjenenganipun Habib Umar sampun rawuh, kula aturaken marhaban bihudurikum, panjenengan paringi dawuh hadirin hadirat dhateng panjenengan kula suwun estu panjenengan paringi dawuh ingkang saged dipun damel bekal dos pundi ndidik anak lan dos pundi untuk mengatur dirinya sendiri dalam negara ingkang sampun kados mekaten. Saderengipun kula ngaturaken jazakumullah khairan katsira. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.